Iki Pak Sabar arep atraksi ning alun-alun Nikeri. Oke. Oh, Pak. Wong angkutan li parang, Pak. Ya, nggo batas. Wong-wonge kuwi. Mendor dan sak, oke. Rodor ini, Pak, rodor ini sini, Pak. Nah. Oke. Oke. Lagi persiapan. Engko nek wis anu di anu. Tak shoot meneh. Oke. Ini jalur izin toh? Rak ben apa men Pak Salim ini? Oke, Pak Sabar arep so diparani polisi ning Nikeri. Al dikunjoro. Kapokmu kapan kowe? Dikunjoro. Interview. Oke, oke. Ketok ora? Ketok. Tok kabeh. Nek dikunjoro tak tinggal. Ini setahun pisan. Buka-buka itu, buka detail ini gue bisa, itu ora. Tak wangane ngomong. Dajal. Nah, olah Pak. Rasido sulapan, lambine keri karo polisine ra etuk. Besok Mas. Dadine tumbuh ketemu tutup. Polisine enggak teli. Mas, Pak. Mas anu sabar. Sesuk wae. Iya. Jenggo dodol es kudu sulape dhuwit pedhoge luwih tenan. Iya. Luwih tekep, luwih kepencut. Pakai karo godhong. Kidu tetenguk ning anu. Godhong pelem. Ning pinggir alun-alun. Mau diparani karo polisi, ra itu gak bisa nih gini. Itu tanpa pali lah. Eh, sekeneh.